Surabaya nang era modern gak cuma terkenal ambek jeneng salah siji kutha metropolitan nang Indonesia. Tapi jeneng sebutan kutha pahlawan sik tetep mancep sampai saiki. Akeh tinggalan-tinggalan sejarah nang era Londo dadi bukti sejarah riwayat Surabaya. Gedung bangunan nang era Londo iku mau sik ketok magrong-magrong sampai saiki. Koyok Tugu Pahlawan, Museum 10 November, Jembatan Merah, Gedung Internatio, Gedung Siola, Hotel Mojopahit, Penjara Kalisosok, Gedung Grahadi, ambek liya liyane. Kutha Surabaya sing saiki dadi pemerintah kota. Zaman biyen Surabaya tahu ngalami sistem pemerintahan kabupaten ambek kadipaten. Ono akeh bukti sejarah sistem pemerintahan kabupaten ambek kadipaten nang Surabaya. Yaiku akeh bukti sejarah, yaiku bangunan gedung-gedung tinggalane kabupaten ambek makam para bupati Surabaya. Salah sijine tinggalane gedung ambek pendopo Kabupaten Surabaya Kanoman ya iki rek pendopo Jayeng Rono sing manggon nang Jalan Genteng Kali nomor 85 Surabaya. Kenal rek, aku Cak Ali Ma'ruf, asli arek Surabaya. Tinggalan-tinggalan sejarah zaman Londo iku mau dadi saksi bisu sejarah perjuangane bangsa Indonesia gawe ngrebut kemerdekaan. Sing semangat kepahlawanan sik pancet ono gak ngarah ilang. Dulur, ya apa kabar? Muga-muga seger waras, akeh rezekine. Belakraan dino iki sampeyan kabeh jange takjak ngluroke riwayat sejarah Gedung Catur Hasim utawa Gedung Taman Budaya Jawa Timur. Ono nang arsip sejarah Begandring Surabaya njlentrehno pendopo Jayeng Rono nang kompleks Gedung Catur Hasim iki dibangun pas tahun 1914 sampai 1915 dadi kantor kepala daerah pribumi nang era Hindia Belanda. Nang era iku wong Eropa sing lagi njabat kepala daerah dadi wali kota jenenge Burgermeister. Bukti tau ono kepala daerah nang Surabaya yaiku makam para Bupati Surabaya utawa Regen van Surabaya nang kompleks pemakaman Bibis, Boto Putih ambek Ampel. Nek makam wali kota Madya Surabaya utawa Burgermeister van Surabaya ono nang kompleks pemakaman Kembang Kuning. Arsitektur bangunan pendopo Jayeng Rono iki gaya kolonial modern sing nyesuaino budaya Jawa nang perancangan arsitektur bangunan. Pas dadi Kadipaten Kanoman, pendopo iki gelek digunakno dadi panggonan rembug musyawarah sampe nemokno solusi teko permasalahane. Akeh saka utawa pilar-pilar kayu sing nyangga gak ono perubahan fisik. Sik asli sampai saiki. Pendopo Jayeng Rono saiki digunakno dadi wadah pusate panggonan pengembangan kegiatan seni budaya Jawa Timur. Pendopo Jayeng Rono duwe bentuk limasan, kaya umume pendopo Jawa.
Payon ndukuri teka genteng lemah lempung. Padha ambek bangunan joglo. Pendopo Jayenggrana dadi bagian teka arsitektur tradisional Jawa. Sing duwe arti filosofi jero ambek dadi fungsi sosial sing penting. Kompleks Taman Budaya Jawa Timur iki tau dadi panggonan omahe Bupati Kanoman pas era penjajahan Londo. Nang mburiye pendopo Jayenggrana ana tinggalan sejarah yaiku gedung bekase perkantoran gawe urusan administrasi ambek panggone bupati sing pas njabat mbiyen. Sakliyane pendopo Jayenggrana kan, iki ana gedung kantor sejarah. Iki jenenge gedung Sawung Galing. Iki digawe perkantoran zaman saiki UPT Taman Budaya Jawa Timur. Long jero derek. Iki biar digawe salah sijine kantore Kadipati biyen. Iki ana ruangan-ruangan saiki digawe ruang rapat. Saiki kene digawe sebelah sisi kulon. Iki digawe perpustakaan. Riwayat pemerintahan Surabaya gak ngarah isok dilalekno. Soale dadi bagian penting nang catetan arsip sejarah Indonesia. Yo iki ruangan administrasine perkantoran iki ngene bagian ketatawisaan. Layani sarpras di nanggone Taman Budaya. Iki durung waktune mulai iki, Cek. Mulene kene iki jam 4 pas. Dadine kanca-kanca iki akeh-akeh yang mung makanan mau, kapan delok mau. Nanggone kene iki asli kabeh iki tinggalane Belanda. Iki salah sijine sing sisi kulon iki ana perpustakaan iki. Lah, iki buku-buku iki nyimpen cerita-cerita ya ana cerita-cerita zamane peperangan zamane Walanda biyen iki jek ana buku sejarah nang ngene kene kabeh. Bangunan iki memang dibangun sekitar 1915 nang ngene kene. Terus diserahno nang ngene pemerintah Jawa Timur oleh pusat tahun 1975. Lah 1975 itu barulah dibangun jenenge gedung Cak Durasim sebelah iki engko gedung Cak Durasim, kantor induk iki ana gedung Cak Durasim. Nah, Cak Durasim itu salah satu tokoh seniman ludruk yang benar-benar dia berperang melawan Jepang sampai dia iku gawe istilahnya gawe parian iku bekupon Madara nurutinipun Tambasara. Lah iku dhek nang ngene kuwi dhek nyampekno kata-katanya berjuang untuk masyarakat melawan bangsa Jepang. Pangan kupang nang kenjeran aja lali ngombe es degan. Ayo rek uri-uri kesenian ben ora ketinggalan zaman. Ana nang catetan bukune Dukut Imam Widodo njlentrehno. Kadipaten Surabaya dibagi dadi loro, yaiku Kadipaten Kasepuhan ambek Kadipaten Kanoman.
Kasepuhan panggonan pemerintahane saiki dadi kantor pos gedhe Surabaya. Kadipaten Kanoman panggone nang Genteng Kali sing saiki dadi gedung Taman Budaya Jawa Timur. Iki ape takjak nang ngene Wisma Seni. Taman budaya yang paling mburi dhewe. Iki biyen ceritane iki biyen tau digawe Perguruan Tinggi Seni Surabaya. Tahun 80-an. Panggono nang ngene kene. Saiki Perguruan Tinggi Senine ya sekitar 20 tahun sing wingi iku, 20 tahun sing wingi iku wis pindah nang gone Wisma Mukti. Iki bangunan teater terbuka. Iki biasanya nggih pentas cendera tari sing kudu arena terbuka. Jadi tempat-tempat iki kaya ngene iki. Ngene ya nang ngene kene bisa tampilan arek-arek nom-nom iki nang ngene kene. Taman Budaya merupakan salah satu etalase kesenian Jawa Timur. Panggonan teater terbuka nang jero kompleks gedung Cak Durasim gelek digunakno gawe arena pementasan akeh cabang seni. Panggone sing terbuka iki ancen efektif gawe pementasan sing gunakno pemain utawa peralatan sing akeh. Koyok reok Ponorogo, tari Muang Sangkal, jaranan buta, tari gandrung Banyuwangi, tari Tengul Bojonegoro, seni instalasi, ambek akeh macem panggung pertunjukan liyane. Sakliyane iku, panggonan iki dadi pusate wadah ngembangno seni budaya Jawa Timur. Iki biyen iki gawe tempat arek-arek sekolah seni nang ngene iki. Makana sing gedung iki sing mburi dhewe mburine Taman Budaya iki didekno Wisma Seni karena itu mau digawe sekolah kesenian nang ngene iki dipene. Terus saiki wis pindah. Saiki digawe kamar-kamar gawe nginep para seniman sing arep pentas nang ngene Taman Budaya. Iki termasuk gedung Wisma Seni iki termasuk lawas iki ya. Salah siji ya sabenere gadukan karo pendopo sing nang ngarep tapi biyen cuma kepetak-petak durung sampai dadi kaya ngene iki. Terus tahun 70-an sekian niku ceritane wong biyen niku ya digawe sekolah seni iku mau. Nang jero kompleks gedung Cak Durasim ana salah siji bangunan gedung sing menarik rek. Galeri Prabangkara. Yoiku dadi panggonan pameran seni rupa. Pameran koleksi teko Taman Budaya, ambek pameran karya teko seniman Jawa Timur liyane. Galeri iki dadi panggonan gawe nampilno ngembangno seni rupa khususe nang Jawa Timur. Galeri Prabangkara rutin ngadakno akeh macem pameran seni rupa teko seniman ngendi ae. Saliyane dadi panggonan ajang pameran seni rupa, nang jero Galeri Prabangkara ana akeh panggonan spot foto sing ciamik rek. Mrene yo rek, wis ta lah. Nang pasar Blawuran, ojo lali tuku semanggi. Ya toh? Ayo rek ngembangno kesenian soalnya bernilai tinggi. Wong yen lagi
Nang ramene gebyare kutha metropolitan Surabaya ngadeg jejeg bangunan gedung sing ketok prokoh. Yo iki rek gedung Cak Durasim sing dadi simbol perjuangan seni budaya Jawa Timur. Iki jenenge gedung Cak Durasim. Iki tempat gedung kesenian sing tertutup. Nang jero gedung-jerone gedung iki ya bangunan iki ya berdiri ini antara tahun 75. Aku terbuka iki. Bangun ya bangunan iki pentas kesenian di model dirancang kaya gedung bioskop. Biasane ana pentas nang ngene iki ya jenenge Taman Budaya Jawa Timur ya khususnya wong Jawa Timur. Soalnya Taman Budaya sebagai etalase kesenian art centernya Jawa Timur. Iki ono tekan Trenggalek, sesuk iku ono wayangan sing tekan ngene Tulungagung. Iso wong Jawa barang iso ditemoni kene. Biasa kolaborasi ambek kesenian Jawa Timur. Nang sisih ngarep gedung ancen ketok gagah. Konstruksi sing gabungno fitur modern ambek klasik. Gedung Cak Durasim difungsekno wadah para seniman gawe mamerno karya-karyae. Tiap pertunjukan nang kene mesti ae dadi hiburan ambek perayaan warisan budaya sing eksis sampai saiki. Mangan rujak cingur, barek konco sing pedes taline loro. Ayo rawat seni tradisi Jawa ben ora kalah barek budaya monco. Gedung kesenian Cak Durasim nyimpen akeh maceme riwayat sejarah nggambarno evolusi seni budaya nang kutha Surabaya ket biyen sampai saiki. Iki Cak Durasim iki salah sijine pahlawan ludruk nang Surabaya. Dene wong-wong ngono, pahlawan ludruk nang Surabaya sing gak lali meneh iku dhek ana pariane iku ya kuwi Bekupon Omadara Melonipon Tambasara. Pariane iku gawe semangate bangsa khususé Surabaya nglawan Jepang. Bangunan gedung iki sakliyane dadi panggone wahana seni, apresiasi seni, ambek ngembangno keterampilan seni, ya iku dadi monumen penghormatan gawe Cak Durasim. Seniman sing wani ngeritik penjajah nggunakno seni ludruk gawe nyebarno isu-isu sosial. Saiki awakmu tak jak nang nggone gedung Cak Durasim sing kulone gedung induke Jayarono mau. Nah iki kegunaane nang nggone kene iki gawe pentas kesenian. Pentas kesenian wis pokok macam-macam kesenian sing dipentasno nang ngene kene. Tapi diutamakan kesenian sing akeh nang ngene kene ya keseniane wong Jawa Timur. Kait awal ngadeg, gedung Cak Durasim ngupayakno supaya dadi pusate kegiatan seni budaya nang Surabaya. Bangunane ancen ketok apik rek. Duwe akeh ruang gawe pertunjukan. Kaya teater ambek seni rupa. Gedung Cak Durasim iki amfiteater terbuka iki tahun 1975. Tahun 1975 iki dibangun gedung Cak Durasim. Gak koyo ngene biyen. Biyen ya nyimpluk ngono ki tapi bangunane ya model bangunan apa jenenge bentuk kak ana bedane kayak bentuk bangunan londo. Lah gedung sing iki mau dibenahi iki ditandani iki direhab kabeh. Bangun iki tahun 2020. Gedung iki dibangun direhab dadekno kaya gedung bioskop. Penonton lumayan iki mlebu nang ngene iki penontonnya jumlahnya 450 wong. Ono salah siji tinggalan sejarah yaiku prasasti peresmiane Taman Budaya Jawa Timur pas dina Sabtu tanggal 20 Mei tahun 1978. Diresmekno ambek Daud Yusuf, Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia. Nang konteks kesejarahan,
bangunan iki yoiku rekodaya pemerintah daerah gawe ndukung ambek ngramut kesenian tradisional ngadepi pengaruh modernisasi sing tambah gede. Nang era globalisasi iki gampangno mlebuhe pengaruh budaya asing sing iso ngikis budaya lokal. Dibutuhno peran teko warga Surabaya ambek kabeh masyarakat Jawa Timur tetep nguri-nguri gethok tular seni budaya tradisional asli Jawa Timur supaya tetep eksis, tetep urip, tetep lestari, tetep berkembang. Dulur, kaya ngono ku mau ringkese cerita riwayat Gedung Cak Durasim Surabaya. Beke ana keliru ucap, aku njaluk sepuro ya rek. Nedha trima, wassalam. Ha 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 ha. Gak cuma terkenal dadi sebutan kutha pahlawanai, Surabaya terkenal ambek akeh pilihan kuliner rek. Contohe ya iki rek, sego goreng Jawa Cak Idris. Sing magrok persis nang ngarep pojokan pendopo Jayengrono Cak Durasim. Cak Idris iki mulai dodolan sego goreng ke tahun 2006 sampai saiki. Sadurunge iku Cak Idris dodolan keliling nang daerah Delta. Sing mari ngono magrok nang Gedung Cak Durasim Genteng Kali. Ana pilihan menu rek. Nasi goreng Jawa, mie goreng Jawa, ambek mie nyemek. Cak Idris mulai buka dasar ket jam 11 awan sampai jam 7 bengi. Dadi nek awakmu lagi mlaku-mlaku nang daerah Genteng Kali, opo pas lagi nonton acara nang Gedung Cak Durasim, gak ono salahe nyobao sego gorenge Cak Idris iki rek. Wes talah. Saliyane sego goreng Cak Idris nang seberange Kalimas utawa elore Gedung Cak Durasim ono panggonan kuliner maneh rek. Dadi nek awakmu teko Gedung Cak Durasim cukup nyebrang embong, mari ngono mlaku liwat jembatan cilik. Iso tembus nang Jalan Ahmad Jais. Nang kuno ana warung soto ayam Lamongan Cak To. Saliyane ana soto ayam Lamongan, ana menu liyane rek, yaiku sego goreng ambek mie goreng. Warunge Cak To iki manggone persis nang pinggir embong, pinggire Kalimas, seberange Gedung Cak Durasim. Cak To mulai dodolan soto ayam Lamongan ke tahun 90-an. Rego soto mulai 200 repis. Cak To buka dasar ke jam 8 isuk sampai jam 7 bengi. Soto Lamongan ambek sego goreng sak porsi regoe 15.000. Yo murah rek, enak pisan. Cobaan rene rek, wes talah. Wong yen lagi gandrung, ra peduli bledho sing gunung. Wong yen cukup sakmene sik yo rek, blakraan dina iki ngluroni riwayate tinggalan sejarah Gedung Taman Budaya Jawa Timur utawa Gedung Cak Durasim Surabaya. Sampai ketemu maneh nang blakraan selanjutnya. Nedon rimo, wassalam. Apa-apa tuweke wong loro. Wong yen lagi kepiket, ra peduli donya kiamat. Wong yen lagi nyenengi, ra peduli lagi inflasi. Nadyan ra duwe duit, direwangi kredit. Jarene wis jodoh, apa-apa kudu wong loro. Irung bangir, wae sapa dek